Ojo apa-apa. Nganggo ngacung iki mau potong sabu-sabu kowe mong kanggo kabeh sampe kok sing do anakku loro kae lah terus jauh ada aku percaya ojo pae bakal mandeg semene mergo senopati sing jagon-jagon lumaksud sak lemparagan ras ojo kendhat kamu sokon yo kajar opo iki niki dewan kok belum sampe belum lagi ngerti nggih awongan sing kamutan koyo ngono nggih tak ngerti Kanjeng dukun Iki bangsane apa? Enggak mendur wujud kebo. Enggak mengisor menusuk. Sopo kowe? Sopo metu gawe foto jalmo ngoten wae Kanjeng. Tasih tinggal lho. Lah iki marang sajo. Rumah saya kali mau. Ana ngoten. Iki yo kancane. Iki yo seneng sapa iki jenenge? Aku Yoda. Mate wong. Jago bayi cekake. Ora iki jenenge Pandasu Bali. Enwes ilmu kadre Pandasu Bali apa iki? Waduh kabeh lah kowe. Jangan cak. Ingkang nami Joko Metu damel geger wonten Sanggara
kene ora kok balekake. Wah, kanca kowe. Nggih. Sopo kang ganjaran? Aku Joko Merdi. Joko Merdi. Sing sawiji sapa? Aku Joko Merdi. Apa? Joko Merton. Oh, Ika barat Bandar Subali. Orang-orang itu saksi aku. Mati berarti Bandar Subali. Bandar tak rangkait kue bonggo. Tak kaplak kakimu tak bonggo gede. Aku manut yang sekarang nyanting sejarah.